Mendung kumbane ora garing, mendung tanpa udan, ketemu lan kelangan, kabeh mau sing diarani perjalanan. Awak dhewe tau duwe bayangan besok yen wayahe amoh-amoh. Ya ora trimo amoh to, Guys. Ancen omah suwi kok gak entuk amoh lho piye. Arep golek prawane, kono ndang budal. Ya enggak ta, Beb. Cintaku hanya kamu kok. Ngene kan aku. Kono bal. Ya mesti ada apa-apa ini. Pokoknya tak aku. Makasih ya. Iya. Mesti ada sesuatu. Apa ya? Alhamdulillah panas. Masak sendiri, cuci baju sendiri, tidur pun sendiri. Masak sendiri, cuci baju sendiri. Tidak mungkin sendiri, kene tak ewangi. Tidur pun sendiri, buat tinggal pos kamleng. Tak ewangi gini loh. Aku tak ubah-ubah. Mungkin apa jari aku? Dek, mlebu sayang. Makasih ya. Iya. Mau pakai sambet ya, ketempelan apa? Tapi gak apa-apa lah. Lumayan. Wes mari ta, Pak. Kayak mau sing mbah-mbah. Jeroan joboan, jeroanku gede pisan. Ya wis bar njobo jero luar dalam kiri gede wis bar. Iki kan masak apa? Yang masak jamur. Lah jamur apa yang? Jamur celana to, celanamu sing dikum kae lho. Ya jamur barat to jamur. Enak. Lah ngono aku ya gelem ngewangi to ya. Ngene ta wae. Empane kok. Masak jamur rek. Lumayan iki. Ya kok bener mari. Ya. Lha kadang diragati sing sampe nyoba jero ya isa rasa gereng malah pelok-pelok dhewe ta. Nyoh iki golek aku jenenge banyak. Aku jere Mbah Kuyen ngono. Omahe sik. Apa ditutup sik. Tutup bojoku kok. Sik. Cintaku hanya kamu, cinta merah, merah jambu. Kowe padha karo aku ra ndek bojo to, Des. Waalaikumsalam. Kondi mo? One Pak RT. Des kula mau ra ndek bojo. Iki sing wedok wis dadi do to? Do. Nganu aku mau dikasih Pak RT. Apa? Kon golek lanangan. Lah aku piye to, Mo? Lah lek gelem wayu ya wis gak apa-apa, Mo, aku gelem aku. Ya engko tak omong nih. Aku ikon golek lanangane wedhus. Gelem ta wedoke wayu wedhuse? Dobol iki, Mo, dipanggil wedok tenanan Aku golek bojo
Lah kuwi ya wedok tenan, wayu, tapi wedhus. Cangkemmu ngomong, tangnyah ya anak. Ya oncen yo sing kok goleki wedhus iki lho lanangane wedhus kudu kok lanangane wong. Ya silen temu, gak apa-apa, mari tak jamoni iki monggo. Yo kok tak gone. Tak kei dok. Wah, awo pak tenan iki anak. Assalamualaikum. Salam. Kowe kene to, Bang? Oh, nggih. Heeh. Napa, Dek? Alah penting blonyok kan. Oh. Ade, apa? Goleki, Pak. Oi, yang kene. Apa nih? Ayo. Apa nih? Ini kok ngono sik. Anu nyo, aku rene mau penting. Apa nempel ndok. Ndok apa, Dek? Ndok bosok ya ndok banyak to. Apa ndok banyak? Golek ndok banyak. Oh enek ri ndok banyak, tapi diangkremi kae. Ya ndok banyak wis kengreman ge apa? Nek kowe mau kuwi iki lho enek solusine. Tak jemone sik. Lori. Oh. Ayo kowe lho panjang ngene iki. Iki lho ndoke. Oh, yo wi. Ndok pulo. Lah kan ngomong kok. Ya apa? Jamu. Terus kula tak jamune iki yo gereng. Kowe kok jamu iki yo gereng ya. Tenan. Yo sak cangang-cangange iki. Iki lho, Mo. Wah, yo marah dong kene ora tau ngono kuwi kok. Aku jajalane wedhus ya, Ri. Ndok puyo. Yo apa? Sing nggo goleki kan ndok banyak to ri. Lah iki kabeh kan 8, 0, 4, 6, 8 padha karo ndok banyak siji. Engko kok gereng. Wedhus kula mau nak mana? Masa? Iya. Ya, lak ngene, cocok iki. Ndok iki wis wah, jelas gereng tenan iki. Tak gawe ya? Yo. Ah ya cocok iki. Pakane yo aja ndoke tok. Alah yo. Bakal wedhus kowe ngene. Ya, matur nuwun. Yo, engko nang siap kok ya. Ayo, Mas. Pakane wedhus. Stowe jamu-jamuan barang. Nguntal kadal iki. Rambutmu cantik, Nil. Ya. Cepet Bu, aku cintanya arek-arek loh. Iya, dilongas iki lho. Tak rapikan saja ben cantik. Ibuke gak cantik, gak popo, anaknya cantik. Ini bapaknya anak wedok iki. Nyaluk dikepang iku lho. Wah, golek sama aku yo iso, pangen. Ya iso to yang arek cantik. Assalamualaikum. Jenel. Ayo. Waalaikumsalam. Ya. Pak, wes ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, jangan-jangan iki nyang apa to? Kat isuk wis tak ewang kok telah ngono lho bojoku ki ya. Nyapa to ya? Hah? Nyapa? Sirahku rada ngeluh, Pak. Awakku nang gregesi ngono lho. Ya alhamdulillah iki mau sedina mbok ewangi. Tapi nek aku njaluk satu permintaan lagi, kira-kira ngono iso gak, Pak? Ngono kok wedi. Lah aku wis mbuarang pokoke sing sak njalukmu. Aku siap 24 jam, Yang. Sampean roh ngene bekti to, Pak? Lah ngene bukti ya karuwen aku. Nah, kuwi aku tumbasno ku nanti, tapi kudu sing pegelinu. Ku nanti Bunda datang. Lah sing kuwi mau obat kuwi mau kanggo apa? Obat apa kuwi? Ku nanti kuwi. Aku ngono rong dina wis gak salat, Pak. Yo, lah iku sing ku nanti ku dingin lancarne. Ngono lho. Tumbasno ngene bekti.
Walah, aku nanti ge ngelancarne kuwi. Beres apa kok, Nek? Itu sampeyan to, masuk duitku, lejare aku bojomu. Alah. Aku nanti kuwi kanggo nglancarne konoan. Berarti ya rencanaku sing ora lancar iki ya.